setahun rong tahun nih. Ini kayak gitar Spanyol. Oke. Oke sampai habis malah. Kancane urung biar. Ngresik-resik kandang malah wis. Sampai habis. Oh, mangane. Ngriwek, guys. Ini ki engko bengi ya dicemili. Sesuk wis resik kari kembange bloko. Mas endi wis le? Oke, ya wis. Wis ya. Celali videonya di-share karo di like. Terus suwun.